kembali bersama kami channel Sanggara Gogon. Kami akan melanjutkan kisah cerita seri Ramayana kemarin pada cerita Cukumane Astagina. Dan bagaimana nasib Retno Anjani setelah Cupu itu dibuang oleh ayahnya yaitu Resi Gutama, dan yang cupunya atau wadahnya air jatuh di hutan belantara menjadi Telaga Sumala, dan tutupnya cupu itu jatuh di negara Ayodhya menjadi Telaga Nirmala. Dan pada saat itu Guarsa dan Guarsi masuk ke Telaga Sumala dan akhirnya berubah menjadi seekor kera. Dan telaga tersebut menjadi ombak yang sangat besar, akhirnya mementalkan Guarsa Guarsi ke daratan. Dan bagaimana nasib Retno Anjani akan saya lanjutkan. Nalika iku Retno Anjani ngupadi dununge kakange kekalih kanggo ninggal mlayu dhisik nututi Cukumane Astagina. Retno Anjani anggone lumaku jarike kesrimpet ri kemarung agawe suwek nganti sak dengkul. Kayu jati kang dhuwur-dhuwur gawe sinuping alas. Anjani saben sak pecak sarwi netesake luh kelingan ibune lan cupu kang wis ilang saka tangane. Kandhek lampahe Retno Anjani dupi ngawuningani ana telaga kang bening banget, ambune wangi kaya kembang setaman kang lagi bar dipethik saka wite. Retno Anjani leren ana sak pinggiring telaga mau, rasa ngelak ora bisa diampet. Jadi pada saat Retno Anjani mengikuti kedua kakaknya yaitu Guarsa Guarsi, karena Retno Anjani itu adalah seorang wanita yang memakai jari, akhirnya jarinya keserimpet dan suwek karena ada ri atau duri, suwek sampai ke lutut. Dan akhirnya sambil berjalan pelan-pelan, dan Retno Anjani keingat atau teringat oleh ibunya yaitu Dewi Windradi yang sudah tiada dan cupunya yang hilang. Setiap kaki melangkah Retno Anjani netes keluh atau menangis. Nah, pada saat itu berada di tengah hutan yang sangat lebat. Disitulah ada telaga, ada danau yang airnya sangat jernih sekali. Dan Retno Anjani duduk di samping telaga itu untuk istirahat, dan rasa haus itu tidak bisa terelakkan. Ana swara tanpa rupa kang kaprungu saka talingane Retno Anjani. Putriku Retno Anjani, coba meremno netramu sawetara, nuli tontonen ana jero telaga iki. Dumadakan banyu kang bening mau warnane malih dadi abang getih. Nanging Anjani ora gagas omongan kang tanpa wujud mau. Enggal tangane nyawuk banyu saka telaga diombe saknalika banjur Anjani raup banyu Telaga Sumala, banjur wisuh tangane sak sikile. Nah, jadi pada saat Retno Anjani berada di pinggir danau Telaga Sumala, Retno Anjani mendengar sesuatu, bahwasannya kamu lihat secara peningin hati atau secara hati bahwa telaga itu berubah menjadi warna merah darah.
dan baunya sangat bajing. Akan tetapi Retno Anjani tidak memperdulikan suara itu, karena dahaga, karena haus, akhirnya meminum air tersebut dari danau Tlaga Sumala. Raup sak tangane sak sikile bersama tangan dan kakinya. Banjur Tlaga Sumala rada hoyak amarga ana lindhu 4, skala Richter. Banjur bali dadi tenang meneh. Lan anyarengi bulan kang dadari tanggal 15 Bundreng Leker Anjani sawise ngombe banyu tlaga mau dadi seger sumyah awake, nanging apa kang bakal dumadi. Nah, ini perasaan Retno Anjani setelah raup atau setelah membasuh mukanya, kakinya dan tangannya. Ada gempa, ada guncangan yang sangat dahsyat. Walaupun hanya 4,5, namun itu sudah menjadikan telaga tersebut atau danau tersebut hilang. Dan perasaan Retno Anjani, badannya menjadi seger, sumyah. Akan tetapi Retno Anjani tidak tahu apa yang bakal atau apa yang akan terjadi. Kaget Retno Anjani nalika nyumurupi banyu bening Tlaga Sumala ana wujud kethek. Ora liya pasuryane Anjani dhewe. Bingung Retno Anjani dene wonten kadadian kang kaya mangkono. Raine rai kethek, tangane tangan kethek, sikile sikil kethek. Gur ora duwe buntut kaya kethek-kethek liyane. Apa meneh Retno Anjani nyumurupi ana kethek loro cacahe kang padha nangis. Ora pangling tangise kuwi suarane kakange Guwarsa lan Guwarsi padha rerangkulan rumangsa dosa apa kang wis dilakoni. Jadi pada saat Retno Anjani merasa badannya seger dan akhirnya melihat di kebeningan atau keheningan air tersebut, wujud Anjani menjadi seekor kera. Tangannya juga kera, kakinya juga kera. Berbeda dengan Guwarsa Guwarsi, karena Guwarsa Guwarsi adalah masuk ke danau tersebut dan semuanya, seluruh badannya menjadi seekor kera. Nah, pada saat itu Retno Anjani melihat seekor kera sebanyak 2 ekor dan menangis sesenggukan, merangkul, dan suara tangisnya itu Retno Anjani tidak pangling atau tidak ora pangling, yang itu adalah kakaknya yaitu Guwarsa lan Guwarsi. Dan ketiga insan tersebut, ketiga titah tersebut sang meratapi tangis dan merasa dosa karena mendapatkan hukuman atau mendapatkan sebuah cobaan dari Tuhan Yang Maha Esa. Dawah kang tokor Anjani aning bantala, manungsa telu cacahe kang saiki malih rupa dadi kethek kabeh bali marang mula-mulanira. Jaman semono para manungsa ing alam donya iki sadurunge dadi manungsa luwih dhisik padha dadi kethek. Sejarahnya ana ing Sangiran tlatah Sragen, Jawa Tengah, Nusantara. Ini pada saat Anjani jatuh pingsan, ada 3 ekor kera yang kembali seperti sedia kala, seperti pada zaman dahulu. Ada sejarah sebelum kita menjadi manusia, menjadi seekor kera yang berada di desa Sangiran, tlatah Sragen, Jawa Tengah, yang dekat dari kota Surakarta. Resi Gotama ngagem busana kang sarwa pethak, ngawuningani kahanane para
putra putrine tetiga kang wis nampa paukuman amarga tumindake dhewe. Nanging jroning bates Resi Gotama getun geduwung amarga ora bisa ngandani anake dhewe. Ning barang wis kebacut ora bisa dibalekke maneh. Sigra ngrangkul Retna Anjani kang dawah kantaka diusadani dening Resi Gotama Gya gumregah Retna Anjani. Gya rinangkul putra tetiga menika Retna Anjani, Guwarsa lan Guwarsi. Nah, jadi setelah Retna Anjani pingsan, Guwarsa dan Guwarsi menjadi seekor kera, Resi Gotama memakai pakaian serba putih melihat anak-anaknya, ketiga anaknya mendapat hukuman dari tumindake dhewe atau dari tingkah lakunya sendiri. Dan sebenarnya Resi Gotama getun akan hal ini karena ketiga anaknya mendapatkan hukuman yang seperti itu dari Tuhan Yang Maha Esa. Akan tetapi sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Pada saat Retna Anjani jatuh pingsan, akhirnya disembuhkan oleh Resi Gotama dan ketiga anaknya dirangkul. Putra putri kungger, jaman saiki saya suwe saya tuwa. Sang wektu wis jeleh amarga ngawuningane tumindake para manungsa kang hambek angkara. Manungsa dilairake meneh kanthi awujud wanara bali marang jaman mula-mulane. Lan ger putraku mara coba sawangen ing Tlaga Sumala iku ora tau sambat lan tetep nyawiji kelawan sakiwa tengene. Kabeh iku amung kari nglakoni nggih pangucape Resi Gotama. Jadi Resi Gotama memberikan petuah kepada anak-anaknya bahwa dunia ini semakin lama semakin tua, dan karena sudah jenuh dengan kelakuan atau tingkah laku manusia yang ada di alam semesta ini, yang ngumbar angkara murka, dan akhirnya manusia dikembalikan ke zamannya, yaitu menjadi seekor wanara atau seekor kera. Dan Resi Gotama melihat keindahan di Tlaga Sumala, bahwasanya telaga tersebut ora tau sambat, telaga tersebut tidak pernah sambat dan tetap menyatu dengan alam sekitarnya, karena telaga tersebut menjadi alam itu tinggal nglakoni atau sudah kodratnya Sang Maha Kuasa. Ya jagat dewa Bathara, Bathara dewaning jagat. Apuranen para anak-anakku iki eluh kang tumatesaning Bantala usapen kanthi jiwa katresnanmu. Para putraku ora bakal ngrusak alam iki, nanging bakal dadi sarana katentremaning jagat saisine. Pandungane Resi Gotama. Jadi Resi Gotama adalah berdoa kepada Sang Maha Kuasa agar supaya anak-anaknya diberi maaf, anak-anaknya diberi pangapura. Dan tahu Resi Gotama, anak-anaknya tidak akan merusak alam ini, anak-anaknya tidak akan merusak dunia ini. Anak-anaknya hanya sebagai sarana untuk
menciptakan ketentraman dunia. Anakku ngger, ku arep salat, ku arep eling yo ngger. Urip kang sira lakoni kuwi kanggo kaca brenggala marang sapa wae. Sira sakloron bakal nyurup-murupi lan handarepene cupumane Astagina, nanging sumurupa ngger. Ngelmu lan kasekten iku ora bisa kanggo rebutan. Kasekten iku ora bisa teka sakarepe dhewe. Ngelmu iku lair saka usahamu dhewe. Kanthi meneping jiwa lan tekadmu dhewe, sira sakloron nglakonana tapa manekung meminta nugrahaning Jawata. Sira mau rebutan cupumane Astagina utawa rebutan kasekten utawa ngelmu. Nanging saiki ngelmu mau malahan dadekake sira dadi wanara utawa kethek. Pangucape Resi Gotama. Jadi Resi Gotama tetap memberi semangat kepada anak-anaknya yang sudah menjadi kera dan memberi sebuah petuah bahwa lelakoning Guarso Guasirna Anjani ini akan menjadi kaca brenggala agar supaya tidak ditiru oleh generasi penerusnya. Dan ilmu itu tidak bisa instan. Ilmu itu tidak untuk direbutkan atau diperebutkan. Akan tetapi ilmu itu harus diuti atau harus dicari dengan keteguhan jiwa dan suruh bertapa, membersihkan diri, memohon, meminta kanugrahan pada Sang Maha Pencipta agar supaya dosa-dosanya diapura. Dan cupumane tersebut hanya menjadi rebutan ketiga anaknya, namun malah menjadikan ketiga anaknya menjadi seekor kera. Lan sira putraku nduk Retna Anjani, cupumane Astagina iki pancen bakal dadi darbekmu. Nanging sumurupa ngger, wektu iki durung wancine sira duweni, besok yen wis tekan titi wancine sira bakal nyumurupi dhewe kanthi sira linambaran kesabaran ya nduk. Resi Gotama berpesan kepada Retna Anjani bahwasanya cupumane Astagina ini memang miliknya Retna Anjani. Akan tetapi belum saatnya, durung titi wancine untuk menerima apa yang dinamakan cupumane Astagina. Pada suatu saat nanti Retna Anjani akan tetap menerima apa itu cupumane. Akan tetapi harus melalui kesabaran, harus melalui ketekunan. Para anak-anakku kabeh wae pun bapa ora duweni karep gawe sira sengsara lantaran cupu mau, pun bapa buang banjur dadi lelakon kang kaya mangkene iki. Pun bapa tresna kelawan sira kabeh. Menawa pun bapa nyumurupi bakal dadi lelakon kaya mangkene awit saka murkaku dhewe, pun bapa ora bakal nuruti kekarapanku ngger. Guarsi lan anakku sing wedok dhewe Cahayu Retna Anjani, pun bapa nyuwun pangapura ya ngger, awit saka tumindakku panggrantese Resi Gotama kanthi ngusap tetesing eluh Retna Anjani kang dirangkul Resi Gotama. Jadi seorang ayah atau seorang orang tua melihat anak-anaknya yang sengsara, melihat anak-anaknya yang menanggung dosa,
Resi Gotama juga tidak tega untuk melihatnya, dan Resi Gotama nelongso meminta maaf kepada ketiga anaknya atas kesalahannya yang diperbuat. Guwarsa lan Guwarsi lan sira Retna Anjani, aja sedih ya nggir, lantaran lelakon iki kanthi sira dadi kethek kewan kang asor. Nanging sira dadi kethek iki sira bakal nemu apa kang diarani titaing kang akarya jagat, kang ora ana artine apa-apa ngarsane Gusti kang gawe jagat ya nggir, pangucape Resi Gotama. Dengan lelakon ini, dengan keadaan ini, ketiga anaknya yang menjadi kera, yang derajatnya rendah, akan tetapi akan menemukan sebuah apa yang di mata Tuhan yang Maha Esa, bahwasanya kita tidak berarti apa-apa di mata Tuhan. Ya, begitulah cerita dari Retna Anjani beserta kakak-kakaknya yaitu Guwarsa dan Guwarsi. Dan masih banyak pelajaran yang kita petik yang akan disampaikan oleh Resi Gotama kepada ketiga anaknya tersebut. Namun dari itu tetap simak video ini, jangan sampai terlewatkan apa saja perintah atau welingnya Resi Gotama kepada ketiga anak-anaknya. Ikuti cerita selanjutnya Cupu Mane Astagina pada seri terakhir. Terima kasih. Rahayu. Salam air putih. Jangan lupa tetap subscribe, share, dan komen di channel Sanggar Wayang Gugun.